Hey
Yuk, yuk. Za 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 O Do Do ZA Ois On ZA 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 Zae Om A O E O O luar biasa. Liren sik ya Mas penarine ya Mas. Ngos-ngosan iki. Mas. Pramasti swastika. Ayo. Yuk. Oh iya. Jalan di Simpang Lima, jalan-jalan di Simpang Lima, Simpang Lima Kota Semarang, Simpang Lima Kota Semarang. Mari Tuhan kita gembira, mari Tuhan kita gembira. Besok pagi selamat tinggal, besok pagi selamat tinggal. Jalan-jalan ke Simpang Lima, jalan-jalan ke Simpang Lima, Simpang Lima Kota Semarang, Simpang Lima Kota Semarang. Nyebarake tindak tanduk budi luhur, nyebarake tindak tanduk budi luhur. Angen nyuwun urip bangsa adil makmur, angen nyuwun urip bangsa adil makmur. Mari Tuhan kita gembira, mari Tuhan kita gembira.
gembira, besok pagi selamat tinggal, besok pagi selamat tinggal. Jalan-jalan di Simpang 5, jalan-jalan di Simpang 5, Simpang 5 Kota Semarang, Simpang 5 Kota Semarang. Tuhan kita gembira, mari Tuhan kita gembira, besok pagi selamat tinggal, besok pagi selamat tinggal. Kepala lindung, hujan diudik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Goyang di kursi goyang, bedung subuh hampir siang. Bangunkan ibu suruh sembahyang, cakilah anak yang disayang. Kuwata, mata melihat seperti buta. Tiada daya, tiada upaya, melainkan Tuhan yang Maha Esa. Siti Aisyah, Amiti kali rambutnya basah, tidak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Ini lagunya, lagu lama ya Tuhan Dari Jakarta saya bernyanyi ya Tuhan, memang sengaja untuk menghibur hati yang duka. Nah, burung merpati terbang cepat ya Tuhan, tiada tara. Biarlah kita ya Tuhan suka menyanyi, badanlah sehat ya Tuhan, hati Kincir-kincir ini lagunya, lagu lama ya Tuhan dari Jakarta. Saya bernyanyi ya Tuhan, memang sengaja untuk menghibur hati yang luka. Di sini bingung, di sana bingung, pulang ke rumah, aduh malunya. Lure-lure Mawane Najan cilik buntute dawa, yen tong lirik sing kira-kira, sing lirik ora rumangsa. Di barat gunung, di timur gunung, tengah-tengah pohon kelapa. Di sini bingung, di sana bingung, pulang ke rumah, aduh malunya.
cucut mandi di laut, ikan cucut mandi di laut, karena ombak bergoyang butut. Andeng-andeng di atas mulut, andeng-andeng di atas mulut, dengan mandengan nanti kapicot. Di laut ikan cucut mandi di laut, kena ombak bergoyang buntut. Andeng-andeng di atas mulut, andeng-andeng di atas mulut, siapa memandang pasti ya Nabi salamu ala Rasul, ya Nabi salamu alaika. Ya assalamu ala Nabi, ya assalamu ala Rasul, bil asrafi lil aftahi, inna allaha ghafurur rahim. Ya assalamu ala Nabi, ya assalamu ala Rasul, Nabi lil aftahi, inna allaha ghafurur rahim. Alore alore nadyan cilik buntute dawa, yen tangire sing kira-kira, sing dilirik ora rumangsa. Sedang menari. Iya, iya. ya Saya ini sedang menari, saya ini sedang menari, tari putri si kuda kepang, tari putri si kuda kepang, bikin hati menjadi riang. saya ini sedang menari, Menari. saya ini sedang menari, Menari. tari putri si kuda kepang, tari putri si kuda kepang, biar hati jadi senang. Saya ini sedang menari, saya ini sedang menari, tari putri si kuda kepang, tari putri si kuda kepang, bikin hati menjadi riang. Sedang menari, saya ini sedang menari, Menari. tari putri si kuda kepang, tari putri si kuda kepang, biar hati jadi senang. Susanti, perempuan banyak muda, anak banyak susah, jangan tutup mata. Uang dan ringgit, anak tak ada hedana, ente
iki lo jadilane kasih mati seretika ora larang ora wirang benarine pengrawite iki lo jadilane pasti tak seretika ora larang ora wirang benarine pengrawite iki lo jadilane prasmetnya setrika ora larang ora wirang benarine menyidene iki lo jadilane langgeng nurung kejati ora larang ora wirang benarine pengrawite iki lo jadilane langgeng turung kejati ora larang ora wirang benarine pengrawite iki lo jadilane langgeng turung kejati ora larang ora wirang benarine pengrawite. Yo. Yo
rupane ngabang niku kang dadi asmane Aduh ibu kula tereng purun napa tereng purun ibu kula boten medun napa mboten medun Najan ayu singkane diyuyu pangkang Yo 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 luar biasa niki ya Mbak Dewi. Niki acara apa, Mbak? Niki dalu menika acara napa? Malam ini nggih dalu niki acarane sunatan niki. Mas Farel Rizky Pratama. Nggih, kepiye le ndongake? Nggih mugi-mugi dados tiyang soleh. Amin. Mugi-mugi tambah pinter. Amin. Berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Nggih ngaturaken agung matur nuwun nggih dhateng panjenenganipun Bapak Gansar Purwowidodo nggih ingkang kagungan nggih. Sing sampun napa ya ngundang awake dhewe sak kanca. Dikasih apa iki, Mbak? Dikasih segara madu, Mas. Oh nggih, nderek. Kita kasih segera matu. Langet Turangga Jati. Jadi nanya Indonesia. Sadalu paras ulatmu ler terta milih rembuyo tresno tuwa ing ati Bapu jatuh kambange ibanku Urang tresno yen ra karo sliramu Kasmaranku persa koromatu Nora kalis memaniseng kalbuku Saya tine rasa tresno Buka siramu tan citra Ayunya asmaran segera matur Iya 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 iya
kasmaranku ler segoro matu nora kalis memanis enggal buku saya ketine rasa tresno muka sliramu tan citra kayunyun kasmaran segara matur saya tine rasa tresno muka sliramu tan citra kayunyun kasmaran segara matur ya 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 oh ya oh ya oh ya oh oh ya sa'i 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 oh iya
semono rembulane takut paneko kantil mencok ning witing mari tansah kumantilana jroning ati ali-ali dek kembang kuningan lali-lali malah saya kelingan mano kemak mencok ning witing sawo iya ya ayo mana ayo sembuh tanda ya mari sembuh ayo Mas Bawang yuk abot sedikit yuk alon-alon ora kuat brojol situ wis kelong siji lumayan apa iki Mas ana permintaan ayang-ayang ana kalung Mas wis manut pokoke enti ayo nderek anggere ora judul lagu manut ngono ki ra ono ya arep apa kalung Mas iya aduh
sing jalari kebangetan apa salahku iki apa dosaku iki iki wis malih dadi piro lontor kaya tresnamu lontor kaya atimu saiki kowe lali karo aku yo mung kanggo sliramu kanyono kowe lali karo aku loro hatiku keloro-loro rasane nganti tembus ning dada oh iya Sewarantana raja modha ing Ponorogo siyaga ing yudha lawan raja Rae Singa ngaspo pusakane pajak Kyai Samandiman rabah sing Prabu Bas sing barang alas roban iya hae iya hae iya hae tan saya rambe iya hae iya hae iya hae negarane dadi aman warna-warna sakti drapa sing prajurit Sringa patih bujanggana nglawan bupati ing Singa kabeh ajar lebar dening warna Ponorogo pajak Samandiman suarane beda angkasa iya hae iya hae iya hae iya hae Singa bareng dadi karono iya hae iya hae iya hae iya hae sarwa ireng sandangane iku sejarahe crita reya ing Ponorogo gambarake menangi Sang Prabu Martana dicipta Esmatya seni reya Ponorogo sigra lan kurila nandhakake menangi judha iya hae iya wae iya hae ayo kita yo rame iya hae iya hae sarwa ireng sandangane
Mari sembuh. Iya. Gendong masih. Nggih. Heeh. Ketong loro yuk. Yuk alon-alon yuk. Oh ya. Tangane. Rame tenan. Apa? Malah sindene ora ndadi malah. Oh alah. Oh alah, blesek. Kene. Yo Mas yo dikasih apa? Oh iki wiyagane sik rembugang iki ngono es dadi yo awake dhewe dikabari Mas Dwi.
masih bersama Langan Turun Gocat. Lintang rembulan acarene tresnamu kanggo aku wis ganti tolong katiku ananging sliramu ora kirim wartawa bareng saiki wis teko kowe malah gandeng kaliyo ora nyono ora ngilo kowe matok taline asmara tresnaku kang kula soce rambok joko malah kok lenjani apa pancen wis nasibku aku tupisah karo sliramu najan apa jroning ati ananging aku ora bisa ngancani wis kondang kaluka papan kita tumrap para wisata rame-rame ning isih samudra aja lali kabeh kadang lan mitra so
Ayo. Oh. Oh iya. Yo. Jarum wong manis dikasih jarum. Dikasih Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum wanita wong manis mana romanya. Minta cium wong manis dikasih cium. Minta cium wong manis dikasih cium. Cium di pipi wong manis mana rumahnya. Iki rendeng ngomong ketiga. Iki rendeng ngomong ketiga. Godhong jarak opo-opo. Oh ya. Senggot Semarang senggot ayu Malang neng pinggir kali. Senggot Allah senggot was edan aluwang Bali. Atut cocok gambare wayang api manyura bisa mapur. Ayo kanca padha sembahyang gawe sangu ing alam kubur. Senggot Semarang senggot kayu Malang ning pinggir kali. Mekot alah mekot yen ra mekot aluwang Bali. Jane ra bisa ngecek makanana ketelok-ketelok. Bapake wis ora oleh, anake wedok wis wani nembung. Makasih ya Mas ya, terima kasih. Kayu Malang ning pinggir kali. Senggot ala senggot tuas edan aluwang Bali. Lere ora rumangsa. Senggot Semarang senggot kayu Malang ning pinggir kali. Mekot malah mekot yen ra mekot aluwang Bali. Jalake ra bisa ngecek makanana ketelok-ketelok. Bapake wis ora oleh, anake wedok wis wani nembung. Senggot Semarang senggot kayu Malang ning pinggir kali. Mekot alah mekot yen ra mekot aluwang Bali. Cocok gambare wayang hati manyura bisa mapur. Ayo kanca padha sembayang gawe sangu ing alam kubur. Yo Oh
alon-alon. Di nganu. Iya. Yo, Mas. Masih satu Mas Raja ya. Nganu ya rekoso jebule dadi pawang ya. Kemringet e. Rekoso itu kan. Tresno kang sajati kadya mimi lan mituna senadyan susah senadyan bukan tembange tresno iku cerita janji kang sejati ana sajroning ati bunga susah ela kondi najan ora janji lentang rembulan saksi abadi tresnaku bangsa piti Yo. Oi, ya. Iya. Yo, bisane yo. yo Iya. Onje, heeh, njaluk anu manobong ya wis dikasih mboko nyiji nggih, Mas. Ceritane wayang remayanan ing negara ngalem Gotiraja Ratu Kutha Rawana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kethek
Nakamila wa'ao padha pating domlawa Maksudnya sampai dati arang Rasa muka Angin garang-garang Iya ha iya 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 ha iya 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 ha iya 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 Ada permintaan Umar Moyo ya, nanti kita kasih juga. Oh iya. Marmoyo ingsun timbali Marmoyo ingsun timbali timbalono Raden Marmoyo Raden Marmoyo dasar bagus ketara nyata Raden Marmoyo dasar bagus ketara nyata dasar sakti mandraguna Marmoyo ingsun timbali Marmoyo ingsun timbali timbalono Raden Marmoyo Oh iya.